Wong Juwono sini. Tolong. Iya, balas aku. Iya, jadi. Iku malah. Pisang, Mbak rasanya Mbak. Kecetet seger toh. Melek terus. Es teh aja. Kenal ngano sohibi ku barane mondok. Sohibi kangane Pak Jen. Ini Lihat di jebule. Ya, Mang ngomong bahasa aku ora? Gak. Ngomong. Sing mau nek permang. Ngomong saya puji ora sih nek kenal. Jenenge kan Jamal Haris sapa Iskandar. Henduk. Yang mes mandi globak jaran ngono kok. Sing bocil iki lho opo enggak? Hei, abu wis mandi gerobak ngono kok kowe ape dia. Eh, cah ndek sido. Ora. Sido kok. Kuat. Tapi kita ana chemistry ya. Weh. Sama apa chemistry apa chemistry? Go ben tenang sik. Saya. Ini lho. Ini langsung mrene kita. Iku kowe ben roh rasane sego. Wonge mong. Eh, nanti yang tadi. Kak, kebar wedi. Kembar mana ya? Ya, nek jodoh kan kembar kan. Senengane ae. Lah iku kowe wedi ku ora doyan daging, kowe ora doyan nek pakanane amin roket chicken. Berarti kan. Lah ora kok bermamin, nek omae jenutuk mangan roket chicken. Eh, sing salat nek ngene. Wah, cem. Abu nak karya semangat. Semangat. Nak karya cah nak kena. Hei, kau kau gak arti nak kerjaan tak setek kau buri asing ni aku dua video ni. Ulu ku gujar lah pas mana. Kebu kebukan yang jalan. Iyo, luru ni segerodok bro jalan. Iyo nak ikut dengan Abu nak nak kena dah. Betul kau yang mengkusut nak dewi anda pun lo. Kau yang warna semangat orang lo ya. Apa? Kok nek pegang kayak gini bakal ada kletak. Oh. Kowe iki semangat. Semangat tenan kowe iku. Eh, kono mbak jeneng kowe ben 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 Kaku hati. Kalau biar mang daging, dia biar mang rendang ini ngalot. Iki kue garoh. Inu yo, inu ya do yo, bu yo, wah. Atau lo tuh ya nak? Delok kau ikut go. Mbak celut nak masak nganu. Pak, Riz, karosing. Eh, karosing ni jual no? Nai. Oh. Enak ya pindah. Orang tu ya ada ni. Anu, nasinya diangkat. Di. Pakai sambel, pakai kecap. Wes dilayani sik lah. Iku jenenge godhong so reti. Iki lha apa to ris? Iku lho putihe tenan apa coba. Awak kaya kopi susu. Gung. Metu. Eh kowe iki ora kopi manggis. Kowe iki manggis, Ris. Manggis kan ireng to, kulite. Tapi nek dibuka ya Allah, Ris. Persis manggis bosok. Oh, wah, wow. Katanya selasih. Iya kan. Kowe ora sambil iki mung bojone wong. Rasa aneh. Ora apa-apa ya, Cak. Guyon ya, Cak. Wong bojone wong ora. Tapi aku juga enggak mian sang sekali Mbak Ubedah. Wah. Ihi, ada yang mana apa? Orang minat. Alhamdulillah. Rasanya aku kayak menang, kayak orang susah loh ya. Eh, malam tak bedanya malam, ikan teraweh, pertama. Goris kuwi kok anggap ae manggis. Manggis sing jamuren iki. Mikire Aris pen tekan dinding iki ndak iki tangane ngene apa jeneng jerone no pen mikire ngene Aris. Alah-alah lele pikiran ngeresno. Ah iya, cok ngeresane ono muangan aku. Nemen gue Goris pare. Salah tuh masih bahas ya.
ini biasa guys kalau ngumpul-ngumpul yang ini iya iki jomblo-jomblo Faris lah jomblo delok iki dirubungi cewek-cewek gitu asline grogi ya wasine iki tak tapi nganu asline ya ora ono apa-apane blas wong aduh ora ya guys kanca kerja iki Mas Faris iki notane delok iki merkoto setiap desa ono guys desa nang ndek rajis bos minyak iya rajis insyaallah tanggal berapa tanggal tanggal 15 lu gitu dia pacaran lu karena bulan minggu pacaran apa sandinya Pak? Jadi tangkap aja Pak. Jangan jam itu. Jam sama lu. Di sesi iki di. Caga. Kak iki. Astagfirullah. Aduh guys. Ini mana jolong? Itu lah. Nek jolong tetep ketara go nek jolong iki wonge tetep putih. Jajal cakwe manggone jolong ku dakwa putih. Kan cedak randu-randu we. Nah, ica ni we sampe air ireng manis ya. Iya cak Irma, kamu Irma apa imut? Irma bintang ya. Masih kena kebet ya lo. Ya tau dolan gue marah tuan. Mau iya coba. Mau. Oh, weh, cak. Sewawai ku wambu aneh ramong berapa meter dah? Hei, takkan dani we review buah-buah ini memburi lo ngasih bingung aku ya bingung kok nanas, jeruk, jambu we dah no, video ini tak review main nongko nah bener enak ya laundry ini eh, parfum apa itu? Ya dia tak kayak jen apa, back up yang jen mana? Nanti atas ini Mbak Ica ini yang bisa manggung DNG Blue. DNG Blue nyanyi sak kata nyanyi sak kata mung terusnya apa ta mung seliramu lho mung hei Mbak apa jenis ada wet wanggawa jambu tau lu disote kok di bengi sing nonton yaki jambu iku wae pirang-pirang tak ada ni yo lah apa aku nggih iku nggih brand parfum kok ku wae apa nganu saiki Bupati News mending nggo promo aku hati